Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salut. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. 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 Malah salamipun yang Jawi ora kompak bareng malih nggih. Rahayu. Rahayu. Matur nuwun. Dadi pelajaran ingkang wonten paron cementen. Bapak Ibu ingkang gadhah kinurmatan, ingkang kinurmatan dinipun Bapak Kades Arjo Wilangun beserta staf, ingkang kinurmatan Bapak Ketua BPD beserta anggota, ingkang kinurmatan Ketua Lembaga Adat Desa Arjo Wilangun, ugi ingkang kinabekten para juru kunci sedesa Arjo Wilangun, mliginipun juru kunci sanggar Eyang Saimut, para sesepuh kini sepuh ingkang kinurmatan lan saha para rawuh kakung saha putri ingkang sanget kita tresnani. Ing dalu punika kawula dipun patah kapurih babar perkawis bab Jawi. Menawi pesenipun saking Pak Buyadi, kula kapurih crita ngingi cariyos tanah Jawa. Saking Pak Kades, kula kapurih babar ngingi keng menapa kok kalender Hijriah kali kalender Jawa menika sesandingan. Niki pangapunten mboten ateges kula ngguloni kenjenan sami. Niki kula babar ingkang saking Pak Kades rumiyin. Amargi niki wau dawuhipun Pak Kades menika ngemutaken kula taun 1907 kawiwitan kula siaran sepisanan wonten radio TT77 pendak malam Jumat. Menawi ingkang sepuh-sepuh rin asring midhangetaken siaran kula pasti umur taun 1907. Ngemut kula ngaten, kala wau Pak Kades niku nyebut kula Mbah Sutrimo. Niku kula ingkang damel nyebut Pak Kades. Tahun 1997 menika kula sampun siaran teng radio dialog interaktif dan waktu itu satu-satunya yang memiliki program itu. Saya mencoba membedah tentang ilmu pengetahuan. Mengenai siaran lain itu namung wontenipun mocopat, lajeng napa menika ingkang dipegas wonten di asta kalian Suwargi Mbah Barja. Lah rikala semanten sak sampun kula siaran teng radio niku wonten dhayoh teng griya kula. Wonten dhayoh niku kula nuwun nggih. Wonten napa Pak? Nuwun sewu. Kula pengin panggih sowan Mbah Sutrimo. Sing ditangleti niku kula. Lah tahun 97 niku umur kula nembe 24 tahun. Kula kelahiran 73. Terus kula matur nggih monggo Bapak katuran pinarak lebet. Sak sampunipun lebet griya, saderenge niku kula celana cekak terus kula gantos celana panjang. Tiyange tanget malih. Lah pundi Mbah Sutrimo? Lah kula ra kudu jujur. Nah, maki piyantunipun menawa tepange teng radio. Usanipun lah nek panjenengan pengen panggih Sutrimo nggih kula niki. Ning yen diwestani Mbah Sutrimo, kula nggih dereng mbah kula dereng putu. Lajeng saking menika kula wau nggih ngobrol kalian Eyang Saimun. Ingkang posipun ngaten. Eyang Saimun menika yuswanipun meh 9 doso. Lajeng dalem matur, Mbah, yen saged ngilmu panjenengan menika dipun tularaken dhateng putra wayah. Amargi ngilmu menika kelakone kanthi laku. Menika piantun sepuh. Menawi ilmu kelakone kanthi sinau. Menika tugasipun kang lare nemen.
Nun sewu Bapak Ibu ingkang napa menika sami tirembakan. Kula suwun sidhep sawetawis mangke kersane panjenengan sami ingkang kepilih saking panjenenganipun Eyang Demang Kertowijaya ingkang paling boga sasampunipun kula nyaosi ular-ular. Kalau Pak Kades dawuh supados kula babarke menapa kalender Hijriah kalih kalender Jawi menika sesandingan. Kala wingi dalu wonten para nagung sampun kula matur menawi kalender Jawa menika kawiwitan taun 911 saderengipun Masehi. Dening penyanipun Empuh Bayun. Dados sakmangke kalender Jawi sampun angka taun 2930 kali. Taun Jawi menika langkung sepuh tinimbang tahun-tahun sanesipun. Sakmangke taun Masehi nembe 2020. Tahun Cina nembe 2100 swidak itu. Tahun Hijriah nembe tahun 1400 kali. Lah kenapa kok antasipun kalender Jawi kali kalender Hijriah kok sesandingan? Rikala tahun 1633 wonten ancaman VOC wonten Batavia. Batavia itu sakmangke Jakarta. Sing lare nandang nun sewu yang boten terus boten tentang pelajaran. Batavia adalah Jakarta. Amargi wonten ancaman bangsa asing, bangsa bule, rikala semanten Sultan Agung Hanyokurokusumo, Raja Mataram, menika mencoba ngrukunke warganipun yang waktu itu terwakili ada 3 faksi. Faksi pertama adalah orang-orang yang masih kuat dengan budaya Jawa. Faksi kedua adalah orang-orang yang kuat dengan budaya ingkang samangke dipun mestani Hindu. Ini zaman rikala semanten naminipun sanes Hindu. Amargi kata agama Hindu baru muncul setelah era tahun 1969 baru muncul kata Hindu. Lajeng faksi ketiga menika masyarakat ingkang sampun ngugemi agami Islam. Usananipun Sultan Agung mencoba mengakulturasikan atau mengawinkan 3 kalender yang mewakili budaya masing-masing kalau Ananging nun sewu kalender Hijriah menika berpedoman bulan utawi lunar. Lajeng menawi kalender Jawi lan kalender Saka menika berpedoman solar utawi matahari. Dan nun sewu matahari kaliyan bulan menika mboten saged dipun campur, mboten saged dipun kawinke. Walaupun waktu itu kalender Jawa sudah dihilangkan satu masa kalender Jawi. Satu masa kalender Jawi itu pinten tahun Bapak-bapak, Mbak-mbak? Halo? Satu masa kalender Jawi itu kira langkung 3 kali tahun. Amargi satu masa kalender Jawi menika nun sewu windunipun sekawan. Nggih. Setunggal windu 8 tahun. 8 ping sekawan 32 tahun. Dengan dihilangkan 32 tahun satu masa kalender Jawa, baru bisa bersandingan. Itu pun tidak saged nyawiji saestu amargi bulan kalih matahari. Usananipun Sultan Agung menetapkan kalenderna wonten kalih perkawis. Setunggal menika Aboge, ingkang setunggal Asopon. Dados menawi nun sewu
siang wau menika gamelanipun selosokon. Iki kopine malih. Injinipun selosokon. Sini malih. Lajeng kawiwitan jam sekawan sonten menika bulanipun ketingal. Menika sampun mlebet abu. Dan menika ingkang injing ngantos jam 3 menika tasih asopon, tasih selosokon. Tahun alif ingkang tanggal 19 Surunipun dawah selosokon. Lajeng bulan kedal jam sekawan sonten. Nggih, menika sampun mlebet abugi. Lah petangan menika napa menika sedaya leres. Sedaya sae. Ingkang ngugumnya sopon monggo, ingkang ngugum abugi monggo. Terus kalau kados kala wingi, mereka panen sesandingan mesine pun tansah selisih setunggal dinten. Dados antawisipun Hijriyah kalian kalender Jawi menika selisih setunggal dinten. Mulai tahun menika dawuhipun 1 Muharram 1442 Hijriah menika dawah dinten Kamis. Lajeng setunggal suro menika dawah Jumat pagi tanggal 21 Agustus. Ngaten nggih Bapak Ibu, sampun jelas nggih. Lah menika panjenenganipun Pak Kades sampun kula aturke nggih. Lah lan kula panjenengan sami kedah bersyukur. Amargi kalender Jawi menika kalebet kalender yang paling lengkap sedunia. Dunia panjenengan sami napa menika dereng mengenal utawi kesupen kali kalender Jawi niku kok yo jane maneman. Kula panjenengan diwarisi kali leluhur menika kalender yang paling lengkap di dunia. Kalender sanes namung petangan angka nggih. Kalender Jawi menika mengakomodasi mikrokosmos, makrokosmos utawi jagat cilik, jagat gedhe. Dados menawi nun sewu sangat lucu menawi lare-lare nem remaja menika biasanipun bingung goleki perbintangan astronomi. Padahal nun sewu prediksi perbintangan menika jauh dari kata akurat. Dubi biasanipun ingkang remaja-remaja menika biasanipun ningali bintangku Aquarius, bintangku Capricorn. Iku meneh dipadosi ngantos teng Google niku diwaca. Nek riyen teng napa teng majalah teng koran dipadosi. Padahal menika sangat tidak akurat dubi panjenengan galih. Tuladhanipun ngaten. Orang yang masuk bintang Aquarius antawisipun tanggal kalih dasa Januari ngantos kalih dasa Februari menika wateke padha, judune padha, rezekine padha, karaktere padha, kira-kira masuk akal napa mboten? Mboten masuk akal nggih? Sing samara nang Mas Polwan sing ngajeng mondel mawon. Cobi jenengan garis langsung malih. Tiyang ingkang lahir pada tanggal 20 Januari ngantos 20 Februari nang klebet astronomi pun kan bintang Aquarius. Teng mriku dipun ramal nasibe padha. Rezekine padha, jodone padha, karaktere sifate padha. Masuk akal mboten? Lah lucu nih lari-lari nang sakniki wis kathah sing dipadosi ngoten niku wae. Wah bintangmu apa? Bintangnya napa Brasul? Wah Leo. Leo niku karaktere niku arang-arang ngomong kadung ngomong medeni. Ning awalipun gampang maremang. Kadung maem sepisan 3 wulan ramaem betah. Niku napa menika nus filosofi ini pun nek tenane jenengan mboten amrong dina bingung. Nggih. Nanging menawi kalender Jawi menika sangat spesifik.
Umpanipun nun sewu panjenengan lairipun Rebo. Rebo Pahing, Rebo Kliwon wateke mboten sami. Sami-sami Rebo Kliwon pawukane beda, sami karaktere. Umpanipun ngaten. Tiyang ingkang lair wekdal wuku watu gunung dalam hal percintaan lebih menyukai orang yang usianya lebih tua. Monggo dibuktikan Kak percaya. Benten kali tiyang ingkang lair pas pawukanipun cinta. Niku dalam hal percintaan lebih menyukai orang yang usianya lebih muda. Nika sekedhik ngingi napa menika bab kalender. Mangke yen kirang jelas nggih dienten kesarasan malih utawi panjenengan nyambut kemawon kalender Jawi terbitan kita. Biasanya pun nek tengah Jawi Langit menika lumantar Pak Karmuji biasanya pun. Ngantos niku kula kaget kali Mbah Saimun, Pak kula pun langganan kalender panjenengan ditempel teng dinding niku pun 10 tahun. Bapak Ibu yang jahat kehormatan, kita lajengaken ngingi cerita bab tanah Jawa. Amargi nun sewu lembaga kita adalah lembaga pengkajian, pelestarian dan pengembangan budaya Nusantara, sehingga yang saya ambil bukan cerita bab yang nun sewu sulit dinalar. Kita akan mengambil cerita yang nun sewu lebih logik, lebih nalar. Amargi kuncinipun budaya Jawa kali setunggal menika tinumeh nalar utawi rasional, kaping kalih kasunyatan. Kasunyatan menika menawi larena mestani ilmiah akademis, bisa dibuktikan secara empiris. Dados sinten kemawon ingkang babar perkawis budaya Jawa mboten rasional, mboten ilmiah, menika mboten budaya Jawa ingkang sak mestinipun, nanging budaya Jawa abal-abal. Kula lan panjenengan sami Bapak Ibu ingkang dados hormatan, kita sangat-sangat bersyukur dipun lairaken wonten ing bumi Nusantara menika ingkang 4 anasir alam menika jantok. Wonten anasir lemah, banyu, geni, angin. Anasir hidrogen, karbon, oksigen, dan nitrogen. Lah tanah Jawi menika sampun wonten penghudinipun. Menika dalam catatan arkeolog menika kawiwitan kirang langkung 100 sampai 200 ribu tahun yang lalu. Buktinipun menapa? Panjenengan saged tindak dhateng Museum Sangiran. Datang Museum Sangiran menika wonten ditemukan fosil-fosil yang usianya ratusan ribu tahun. Ada yang puluhan ribu tahun. Jadi tanah kita peradabannya lebih dulu. Lajeng wonten Sangiran menika pegunungan kapur. Di sana juga ditemukan fosil-fosil binatang laut purba. Mangke kan dereng nate tindak Sangiran, monggo tindak Sangiran. Di sana ditemukan fosil purba, ditemukan fosil ikan laut purba. Padahal itu adalah pegunungan kapur. Menika menawi kita napa banding lurus utawi kita adakan penelitian lain di berbagai kitab suci, mulai dari kitab suci nipun bangsa Talmud, menika nek teng agama Islam dipun sebut Nabi Daud. Lajeng napa menika kitab suci nipun bangsa Yahudi. Lajeng wonten Injil lan wonten Al-Qur'an. Dari kitab ini semua ada benang merahnya. Ada kesamaannya. Antara Al-Qur'an, Injil, Talmud semua ada kesamaannya. Kesamaannya sangat besar. Di sana diceritakan tentang Nabi Nuh.
Sehingga ini selaras. Kenapa di Sangiran Pegunungan Kapur tapi ditemukan banyak fosil ikan purba. Sehingga banyak orang yang mengatakan, banyak arkeolog yang mengatakan Nabi Nuh di dalam Al-Quran itu adalah orang Jawa. Ini sangat ilmiah. Bahkan ditemukan perahu Nabi Nuh di Bukit Ararat perbatasan Turki Eropa. Fosil perahu Nabi Nuh ini terbuat dari kayu jati yang hanya tumbuh di tanah Jawa. Kenapa? Karena tanah Jawa itu istimewa. Kayu jatinya itu kambiumnya sangat padat sehingga mampu memfosil. Sementara orang Thailand mencoba membawa bibit kayu jati dari kita, dibawa ke Thailand, ini tidak mampu memfosil karena serat kambiumnya tidak padat seperti yang ada di tanah Jawa. Itu adalah salah satu indikator pertama. Kalau Jawa merupakan sumber peradaban, Jawa sumber keyakinan. Indikator kedua, menika nun sewu yang teng Al-Quran dipun sebat Nabi Ibrahim, teng Injil dipun sebat Abraham. Ini Pak Biadi ini, Abraham. Di Weda disebut Brahma. Dalam serat-serat kuno Jawa disebut Brahmana. Di situ diceritakan sosoknya Ibrahim, Abraham, Brahma, Brahmana itu sama sosoknya. Istrinya namanya sama. Di dalam Al-Quran disebut Siti Sarah, di dalam Injil disebut Siti Sarah, di dalam Weda dan secara Jawa disebut Saraswati. Sehingga Ibrahim, Abraham, Brahma, dan Brahmana adalah sosok yang sama, dan itu juga orang Jawa. Ini adalah indikator kedua. Jawa sumber peradaban dan sumber keyakinan. Lajeng di Al-Quran, nun sewu, leresan sekretaris organisasi kami niko Yai Muhammad Musrifin, niko pengurus Padang Nusa Jawa Timur. Asring kita ngobrol diskusi ini. Di dalam Al-Quran disebutkan tentang peradaban desa-desa. Sampai detik ini peradaban desa-desa yang ada hanya di Jawa. Sementara kalau di Timur Tengah adanya adalah kafilah-kafilah. Di Al-Quran juga disebut tentang tanaman empon-empon. Sampai detik ini yang tumbuh ditanami empon-empon cuman Jawa. Lanjut di Injil, menika ada ayat yang berbunyi, Yesus berkata, di akhir zaman aku akan datang bersama Ratu Laut Selatan membawa keadilan. Yang punya konsep Ratu Laut Selatan cuman Jawa. Teng gurun pasir ora Laut Selatan. Kita harus mencoba mengkaji. Inilah ilmu pengetahuan Jawa. Ampun marem, lagi gampangane wis gede wis marem. Kita harus terus belajar. Niku kalau mau tentang cerita tanah Jawa. Niki kalau tulis gede, soalnya kalau mau pesenipun Pak Purwan pokok-pokok mawon Pak rasane boten kesuwen. Lajeng nun sewu Bapak Ibu, niku nggih wonten pesen supados menjelaskan tentang Syekh Subakir. Menurut kajian kita, Syekh Subakir ini adalah cerita rekayasa. Jangan dipercaya. Kenapa? Di babat Syekh Subakir diceritakan, katanya Syekh Subakir itu datang ke tanah Jawa. Tanah Jawa itu belum ada peradaban. Alas besar, banyak jin, banyak makhluk halus, kudu ditumbali. Belum ada peradaban. Sementara fakta sejarah, Syekh Subakir datang dari Rom itu abad 14. Abad 14-15 baru datang. Sementara abad 14 kita sudah punya kerajaan besar, Majapahit, yang masa pemerintahnya 200 tahun. Singhasari pemerintahnya 100 tahun. Dinasti Isyana 400 tahun. Dinasti Sailendra dan Sanjaya itu 800 tahun.
Petilasane nun sewu jenengan nggih pirsa, yen dereng pirsa jenengan tindak trawulan. Petilasan Majapahit. Petilasan Singhasari teng Malang iki kathah. Mulai Candi Kidal, Candi Jago, nggih, banyak sekali. Lu nek diceritani saya Subakir datang abad 14-15, katanya Jawa belum ada peradaban. Kudu ditumbali. Jenengan nek percaya ya kebacut. Jenengan percaya mboten? Pinter nek gak percaya. Lajeng nun sewu, benang merah antara Islam, Kristen, Yahudi, Talmud dan Jawa itu ada. Yen tiang Jawi mestani ini kok sukmo sejati. Atau kalau saya bahasa Indonesia kan adalah gaya hidup. Lajeng nek wonten Al-Qur'an niku kasebat nur ilahi utawi nur Muhammad. Sehingga ada ayat berbunyi, tidak aku ciptakan alam semesta ini kalau bukan karena engkau wahai nur Muhammad. Itu jelas. Karena alam semesta itu adalah tubuh kita. Tidak mungkin Tuhan menciptakan tubuh kita tanpa ditiupkan sukma sejati atau nur Muhammad. Sehingga kita sebagai muslim harus mampu membedakan mana Nur Muhammad dan mana Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah adalah raganya, manusianya, Muhammad putrane Abdullah. Tapi kalau Nur Muhammad adalah sukma sejati. Kalau di Injil kita harus mampu membedakan mana Yesus Kristus, mana Isa putra Maryam. Isa putra Maryam jelas manusianya. Isa putrane Maryam. Tapi kalau Yesus Kristus itu adalah Nur Muhammad. Sehingga pangapunten walaupun agama saya Islam, ada Yesus Kristus dalam tubuh saya. Nah, Pak Buyadi yang rasuk Nasrani juga ada Nur Muhammad di dalam raga Pak Buyadi. Kalau kita memahami hakikat ini mboten benerengan. Lah kados pundi? Ngapunten kula jenengan selaku beragama Islam kuduke berupaya bicarane sukma sejatine awake dhewe, Nur Muhammad awake dhewe saged Isra Mi'raj. Wong Jawa ngarani trans. Supados saged sambung kali Sang Sukma Kawekas utawi Sang Maha Hidup. Nika ingkang kawasan Isra Mi'raj. Bapak Ibu ingkang gadhah matan. Niku wau dugi dipun jelasaken bab budaya Jawa. Budaya Jawa kata sanget. Menawi panjenengan pengen rabi gamblang saged buka YouTube, lajeng ketik Raket Prasaja TV channel. Termasuk acara malam ini nanti ditayangkan ngriku Raket Prasaja TV teng YouTube. Niku kula jelaski Jawa menika menapa mawon. Jawa menika saya tunggal Spirit of Java. Kaping kalih Javanese culture, kaping 3 Javanologi. Niku dibabar kata sangat. Nanging lan kula panjenengan ing dalu punika wonten gamelan. Kula lan panjenengan sangat kedah bersyukur amargi gamelan klebet simponi terlengkap di dunia. Di seluruh dunia cuma ada 2 simponi yang lengkap. Satu gamelan Jawa, yang kedua adalah orkestra Eropa. Cuma 2 itu simponi paling lengkap di dunia. Musiknya Cina tidak simponi lengkap, musiknya Arab tidak simponi lengkap. Sehingga gamelan ini memiliki fungsi bisa membuat kita gembira. Kalau mau diwestani Pak Buyadi itu senang. Tapi gamelan juga bisa membuat kita bahagia, tentrem. Angkaran pun seneng kali tentrem itu benten nggih. Manipun nek seneng, manipun lagu campur sari. Nah, niku kan nggare seneng. Ning nek menawi tentrem, Mas Puji, gending napa Mas Puji sing saged damel tentrem? Halus-halusan, Pak. Halus-halusan. Napa niku Mas Puji? Ngantos suwardi Ibu Condro kita menika dipun arak dhateng pasarean. Menika dipun iringi gending jawi.
Nanging non sewu, kelolaan panjenengan ugi sedih amargi gamelan untuk pengobatan penyakit akut dan kronis hak patennya sudah dimiliki oleh Bernadette de Maria dari Belgia. Gamelan itu bisa untuk pengobatan. Bahkan penelitiannya waktu itu di Malang dan dipandu oleh salah satu dosen Unmu, teman saya. Bagaimana Bernadette de Maria itu meneliti gamelan untuk pengobatan. Kita sedihnya di situ karena menurut saya uyen gamelan kagem hiburan ngeten iki masih milik kita. Tapi kalau gamelan untuk pengobatan penyakit akut dan kronis sudah dimiliki oleh Bernadette de Maria. Bahkan saking rasa syukure dumateng Jawi, Bernadette de Maria itu membangun Taman Jawa di Belgia seluas 14 hektar, pernah ditayangkan di RCTI. Lah kanca-kanca pengerawin kadang kula tantang. Iso enggak niru Bernadette de Maria? Gamelan dengge pengobatan. Sakit buatan Mas Puji? Insyaallah, Pak. Cek derek pasti insyaallah. Nggih. Kudu sanggup saged. Kula kei kuncine, Mas. Nggih. Jenengan kersa jaranan to? Nggih. Jaranan iki wong waras gawe edan iso to? Nggih. Lah kenapa wong edan gawe waras ora iso? Kuncine teng riwu. Lah jaranan kan tiang waras. Ngerti dadi edan kesurupan. Sakniki jenengan balik. Wong edan digawe waras. PR Mas Puji. Nggih. Bapak Ibu kang dadi hormatan, samangke kita sami nembe bangsa kita nembe nandhang pagebluk corona. Corona menika ibaratipun demit. Amargi wong waras sing dicurigai. Ngalang iki berjan betul-betul kaya demit. Saniki kula pengen tamreten panjenengan. Jenengan pengen ngertos tulake mboten? Tulake corona, tulake pagebluk. Pengen. Nah, nek pengen mangke kita simak sesarengan menapa to tulake corona, tulake pagebluk. Sekaligus mangke ugi nun sewu Eyang Demang Mertawijaya paring buku niku pangan. Ning pangapunten jumlahe sekedhik ingkang bagi Eyang nggih, Eyang Saimun nggih. Pangapunten jumlahe namung 43. Niku kula mboten gawe-gawe wong niku kula kan bagi ngetos Pak Pairin mau disitu kula. Pak, kok namung dados 43. Padahal awalipun bahasa ngendika, Pak niki kira dadi 50 nggih. Nggih. Ternyata ming dadi 43. Niku mboten angka mistik. Ternyata 43 kan papat kali 3 kan 7. Nengke mboten pareng royoan ingkang bagi Mbah Saimun kirangan sinten sing diparingi. Lah beras niku mangke niku panjenengan salah wonten pedaringan ingkang ngandhap piyambak nembe disoki beras. Jenengan dongani kanthi cara panjenengan. Pangeran niku maha wikan. Ajeng nggo basa Jawa, basa Arab, basa Inggris, basa Madura, basa Batak monggo. Nanging sasampunipun mangke dipun bagi Mbah Saimun, mangke kula dongani sareng-sareng kali panjenengan. Nah saniki nun sewu kula suwun Pak Wito kapurih nembang nun sewu kidung sabda balon padha sedasa ngantos 13. Yo dandang gula. Nuwun jenengane Mas Haji. Bapak tineng nusa tekeng janji yen wong cakep 500 warasa kapitung jaman Islame nusa palimbang ingsun Jawi budi
hayo anggentirno ngelmunira nadya anglawan jamite siraya kikinuyu demit roda nikutu mami ayo anantang yudha anayana ngelmu yang srana marupa-rupa kabeh iku tan bisa ing awak demit balik anak bersiro jangkaningmu sawus awewengsit kono ing jangmu waskita ing jangka jayabayane jangmo tambunggo tuwa winatosir nono cara dening ingkang waluya perlu sabya itu kono lak bebaya mung natepi darmaning kowe sejati wasita nyokro kuno matur nuwun Mas Pito, Pak Pito. Bapak Ibu ingkang dirahmatan sawau kula sampun mirengs guys nggih panjenengan niku ingkang padha 13 jenengan permono mboten to niku dipun sebataken tulake pagebluk kula wae. Bapak Ibu ingkang dirahmatan niku suatu kelebihan dari leluhur kita. Kidung Sabda Palon niku pangucapipun Eyang Sabda Palon, seorang spiritualis Majapahit. Sabda menika nun sewu kidung menika wekdal piyambakipun pirembagan kalian Sunan Kalijaga wonten Gunung Raung. Kalian udah sementem wonten Brawijaya Gamsa. Dados 500 tahun kepengker menika yang Sabda Palon sampun pirsa yen wontenipun badhe wonten pagebluk kados napa. Lan menika laminipun menika 3 tahun. Kula lan panjenengan kedah siap mengalami new normal selama 3 tahun. Menawi wonten jongko sanesipun dipun sekat badhe timbulipun dipun sebat timbulipun menungso anyar, tatanan anyar, jaman anyar. Tulahipun pagebluk, tulahipun balas sampun dipun sebataken kita kedah ngugemi gawipun Prakuno. Nah, salah satunipun gawipun Prakuno menapa? Salah setunggalipun nggih menika kita tansah bersyukur dumateng leluhur, kita memuji dumateng Gusti kanthi resmi nun sewu dupa.
Dupa menika secara ilmiah ternyata merupakan smoke disinfektan yang bisa mencegah virus. Dan ini terbukti secara ilmiah. Sehingga banyak negara-negara luar pun menggunakan hal semacam itu. Cuman kalau di negara luar biasanya pun smoke disinfektan dupa kelawat diwujudaken pakai peralatan yang canggih dipun semburaken. Boten wujud dupa kados kula panjenengan kados napa sodo niku. Amargi pagebluk corona menika nun sewu kula panjenengan sami yang saged nuwun guru. Corona menika menggugurkan, merontokkan teori dan konsep keagamaan dan merontokkan teori dan konsep kesehatan. Manipun teori, konsep dan kesehatan. Wong nek gelem resik mesine sehat. Betul toh? Bersih, pangkal, sehat. Ning kenyataanipun nun sewu, negara sehebat Amerika, Perancis, Italia, korban Covid malah besar. Rumiyin sering wonten pangucapan, yen enten napa musibah ngoten, oh wong kono iki mergane ora tau nyembah Gusti ini. Senenge nglakoni syirik musyrik, keterak musibah. Kurang donga, kurang cedhek marang pangeran. Melakno ketiban musibah. Ini teori dan konsep keagamaan. Kenyataannya juga rontok. Arab Saudi, pusat Islam rontok. Vatikan Italia rontok, pusat Katolik. India, pusat Hindu rontok. Korban Covid sangat besar. Ini hukum alam, jagat resik. Supados kula lan panjenengan kembali ke jati diri. Bagaimana ngoncei sukma sejati, bagaimana ngoncei 4 anasir alam dalam tubuh kita masing-masing. Supaya bagaimana kita sinergi dengan alam. Karena hukum alam itu pasti nandur dulu. Bapak Ibu ingkang gadhah hormatan, kula sekedhik ini tolaking bebolo pagebluk. Sampun kula namung menerjemahkan saking Kidung Sabda Palon ingkang dipun tembangke kalian Pak Puji. Salajengipun nyuwun sewu kula suwun Mbah sampun kula sampun ngapunten kok dipun dumaken monggo. Sinten ingkang keduman sak kersa panjenengan. Ingkang boten keduman boten meri nggih. Nggih. Delalah jatahe 43 sak. Niki wau nggih boten sengaja, pangapunten. Kula wekdal meditasi dipun dampingi Mbah Saimon menika dipun panggi kalih yang Demang Mertawijaya paling buku. Mangke sak sampun sedaya kebahagiaan niku mangke tetep teng asta terus kita dongane sareng-sareng kula lan panjenengan. Boten saking kula Mbah, saking Eyang Demang Mertawijaya. Mau ada aku di sini. Baik kan sebelah itu ada Mbak. Saya ngeliatin keduan nggih, pun Girsulo. Wae kabeh duwe barokah Mbak Demang. Iki Mbak.
Bu nerima to Mbak sing ngriko mungkin bukan kejuman iki. Saken sing Mbak. Jami Mbak, jami. Nggih, si Deni panjake. Sangat keras, Mbak. Nggih, nek ngaten monggo kita dumeni saran-saran. Nuwun sewu Bapak Ibu. Menawi donga Islam niku jawabipun amin. Nggih. Ning nek niki donga Jawa jawabipun rahayu. Nggih. Monggo kita wiwiti. Om wilahing sekar bawono langgeng. Komentar mawon. Nggih pun dibalik malih kesane saestu sakral. Donga dumateng ingkang maha gesang ingkang cet lombok. Om wilahing sekar bawono langgeng. Om wilahing sekar bawono langgeng. Om wilahing mastuti sekar bawono langgeng. Yo maraja Jaramaya. Yo marani Niramaya. Yo silapa Palasya. Yo midoro Rodamya. Yo midosa Sadamya. Yo dayuda Dayudaya. Yo siyaca Cayasya. Yo sihama Mahasya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang menang paling pitedah. Duh Gusti ingkang merbawani lan dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pakebluk mugi panjenengan dadosaken luruh. Wekdal luwi mugi panjenengan paringi wareg. Menawi kirang mugi panjenengan cekapi. Menawi wonten kasangsayan mugi panjenengan icali panalaksanipun. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut. Menawi wonten raos candala mugi panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali lelaranipun. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Pitedahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Om wilahing sekar bawono langgeng. Matur nuwun kala wau donga sampun kita aturaken sesarengan. Dados beras ingkang dengan tampi menika mangke dugi griya jenengan salaken pedaringan. Didungani kanthi cara pinggiran piyambak-piyambak. Basa Arab, basa Inggris, basa Madura saged supados kula panjenengan tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti. Amin. Kados wau dimanipun yen luwih diparingi wareg. Mengke niku kasababan pangestunipun Eyang Demang Mertawijaya panjenengan tansah makmur. Amin. Bapak Ibu yang dahar kehormatan, cekap semanten
Atur kula menawi wonten lepatipun atur kirangipun Subasita kula nyuwun pansami. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Salam kebajikan. Rahayu. Rahayu sakum tumati. Matur nuwun. ditanjake. Ya nggih. Dumateng Bapak Ibu, munggah mangkaten adicara ingkang sampun rumampah nyatanipun saged lancar lan rancak bilih sakdamunipun kula dados tahtah talanging basa wonten cecer cewet godhang cingkrang wonten rembag ingkang kirang anuju prana dumateng penggalih panjenengan sami kula titah sawantah tartamtu kathah kalepatan kula sehingga kersa Bapak Ibu paringsih samudra pangaksami. Saking kula cekapi semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu, rahayu, rahayu ingkang sarwa benagi. Nuwun. Ngapunten doa dipun pimpin kalian Mas Sugiyanto. Doa penutup semoga. Muga-muga ora kersulo jatah-jatah terus. Atur bangun dumateng Bapak Purwan pariwedal dumateng kula dumateng para sesepuh pini sepuh ati sepuh sedaya kemawon ingkang sami rawuh wonten ing pendopo tlatah Pangkang Jaya iki ingkang kula suwun langsung kemawon dipun amini ngoten mawon nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum salam kukuh ingkang kinasa kaya asya ing panjang umur urip dina kekalih. Amin. Ananing dina kekalih dina 7 Dina Kapilana angadeg tengah jagat karo bumi selamat. Selamat saking kuasane Allah bumi pertiwi kang ngandung rezeki bumi perkara kang lebur dosa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar walhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir atusan kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Budi kalih nganggo wilujengan. Iki mau njaluk sarip to nggih. Mas Pur, pakai saripe niki sakderenge sakune tetembangan menika. Nggih. Menawi kula dipun bisiki kaliyan bose Turangga Muda nggih nyuwun tetembangan. Nggih. Apa Sing duwe kayu sak dondapar. Oh nggih, Pak Ji. Pak Ji. Nggih. Nyuwun apa? Dipun welaken
Sesideman. Iya, nami ngeten Mas Budi nggih, Sesideman kula nyuwun puji rahayu nggih. Ngaten. Nggih. Mangke Sesideman bablas podang kuning. Disebut kalih bose gamelan. Nggih. Monggo ben sedaya manggih rahayu niskala mboten wonten panggonan sundal menapa. Monggo kaliyan kula ngelaken gendhing puji rahayu. Haji. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi berkah itu Gusti tansah jiwa kasih kita sambut. Nyuwun sewu dumateng para sepuh, sepuh. Ing mriki kula kapatah minangka tatah saking kuasaipun boten kenging kula anggilaken sepisan malih bilih wonten dhateng dewek wonten kekirangan wonten gutrak kula nyuwun agung ananging
panyuwun kula mawantu-wantu dumateng para sepuh kersa paring panyaruwi dumateng kula ing pangajar saged kula damel jejangkep gegenep ing saklajengipun. Mangkaten kawitaken. Nyuwun sewu dumateng sedherek kula sepuh kewahane budaya iki. Pramila sedaya diaturi pinarak lenggah wonten ing Pandhapa Agung Eyang Mertawijaya inggih ingkang angka sepisan disuwun sawetara donga ingkang wilujeng ingkang kaping kalih disuwun hanya senika jatnyatipun bahsaipun kembul niat pamong Arjawilangun Jero Pak Kuswianto sak perangkatipun ugi nunggal kajan kaliyan para rakyat Arjawilangun anggenipun rakit sekul suci Nambalan Tulamsari ingkang kapundhut saking bumi saring toya berkaing Gusti Sing Hyang Agung saperlucas ngabekti dumateng Ibu Bumi Bapa Koso Bapa Adam Ibu Kowo Bumi Pertiwi bumi suci ingkang dipun papani griya lan dipun sobo putra wayahipun yang demam ing Arjawilangun pramila dipun tas ngabekti disun satunggal ingkang wilujeng wilujeng ngandhap sak pinggiripun mugi asal tuma pangestu lan sineksenan derek kula sepuh nyohaning sedayanipun. Ingkang sawanci malih hakim rakit sekul kenduri Tulamsari menika gedhang sakabekti dumateng Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jeneng Rasul sakarya saputra sasekabatipun sekawan Abu Bakar Umar Usman Ngali panutanipun para masyarakat Arjawilangun putra wayahipun yang Demang Mertawijaya ingkang wis injing lawan sonten ugi sinten Bapa Rita lan Ibu Wengi pramila dipun tasih ngabekti ugi disuwun sabendana ingkang wilujeng wilujeng ngandhap sak pinggiripun mugi asal tangga pangestu lan sineksenan derek kula sepuh kewahaning sedayanipun. Dene sawanci malih rakit sekul suci Nambalan Tulamsari damel sasebagi dumateng dinten 7 pekanan gangsal sasi 12 taun 8 sekawan kuku 3 dosa pecawu 3 dosa mundhut wahyune dinten Jemuah Kliwon saperlu mengeti wulan sura pramila dipun pengeti mugi para kawula ing Arjawilangun saperangkatipun putra wayahipun Eyang Demang Mertawijaya tansah guyub rukun ayem tentrem seger waras slamet dipun paring panjang umur tansah dipun paringi gampang gangsal anggenipun pados rejeki linten kelawan dalu mugi asal donga pangestu lan sineksenan derek kula sepuh kewahaning sedayanipun. Ingkang sawanci malih rakit arupi Bujeng Adam menika nyambekteni Adam asal-masal wiji sejati nggih menika asal masalipun masyarakat Arjawilangun saking cikal bakal akal bakal pramila dipun pengeti mugi-mugi rakyat Arjawilangun sak perangkatipun tansah lestari dodonen ing sambikala tansah guyub rukun ayem tentrem gampang gangsal karo pados rejeki linten kelawan dalu mugi asal donga pangestu lan sineksenan derek kula sepuh kewahaning sedayanipun. Ingkang sawanci malih hakim rakit daya ambengan damel tas ngabekti dumateng ingkang akal bakal cikal bakal bedah dusun Arjawilangun menika Eyang Mertawijaya Eyang Gatholoco Eyang Lenan Petruk Eyang Kasan Delbuding Eyang Tandu Eyang Rama Pesta Eyang Gadeng Melati Eyang Dewi Lanjar Kuning Prabu Joko ugi Eyang Aroman Eyang Saryatun lan sapunggawanipun sedaya mandhapipun dumateng sanadanya ingkang mengkoni Banjar Pekarangan putra wayah ing Arjawilangun sanadanya kebrak papat 5 pancer lan kumara 7 guru ganyang pangumpul-umpul pramila dipun tasih ngabekti ugi disuwun sabetunggal ingkang wilujeng wiwit dinten Jemuah Kliwon niki sak lami-laminipun mugi asal donga pangestu lan sineksenan derek kula sepuh kewahaning sedayanipun. Dene ingkang sawanci malih hakim rakit daya ambengan kok ugi damel sasebagi dumateng Pasangkarja bumbuku wasing dina wasing wulan wasing taun arak-arak rijalah naga dina naga taun jatingarang pramila dipun sedekahipun ngantos gendhaken para nyang beda dumateng basaipun kembul liar para pamong ing Arjawilangun anggenipun mengeti wulan sura kapara disuwun sadonga ingkang wilujeng mugi-mugi masyarakat Arjawilangun tansah guyub rukun ayem tentrem dipun paringi gampang gangsal nggih pun pados rejeki linten kelawan dalu
mugi asal donga pangestulan seneng-seneng derek kula sepuh miwah aneng sedayanipun. Ingkang sawanci malih anggenipun rakit sekul suci nembar linambar lamsari ugi damel cas ngabekti dhumateng sedaya empu nggih menika empu supa empu brahma lan satunggalipun minggahipun dhumateng tetungguling empu nggih menika empu Ramayadi ingkang mepek Pesipra Srani. Dipendhet lajengipun kalih ingkang paparan kalandhep ingkang papak disuwun pasawahanipun ingkang landhep damel kubur ape wujudan kebilih wonten kuno bengkapan tempatipun anggenipun ginakaken para putra wayang arjawa nuwun pangapunten boten langkung nyuwun ngrasa teguh rahayu wilujeng dinten akad Kajumlah miwon iki sak terusipun mugi asal donga pangestulan seneng-seneng derek kula sepuh miwah anem sedayanipun. Ingkang sawanci malih anggen rakit daya ambengan menika kita maca ngabekti dumateng yang Bagendo Rias sampai ngali yang Bagendo Kilir ingkang rasa daratan semburan dengan angin kok bilih wonten kuno bengkapan tempatipun anggenipun ngalap kayu godhong api banyu damel piratos pujengan para putra wayang arep dewi lanun pangapunten boten langkung nyuwun nasa teguh rahayu wilujeng wilujeng kuwi dinten jemaah miwon iki sak terusipun biasa donga pangestulan seneng-seneng derek kula sepuh miwah anem sedayanipun. Ingkang sawanci malih nggih rakit sekul suci lambaran Lamtayu damel iki dumateng para putra wayang arjawa anggenipun sawi pagyan ditansah wilujeng salep griya sak jawane griya narok sapun gondo kawengka sak obah musipun ditansah dipun paringi hayem seger waras kasan ditansah dipun paring gampang kasar ing bapak rezeki dinten dalu mugi asal donga pangestulan seneng-seneng derek kula sepuh miwah anem sedayanipun. Ingkang sawanci malih ngempalaken sedaya wilujeng kebilih kulo bengkapan kekirangan anggen kula nggaraken mugi Gusti hanjang para lan maringa kabul. Mantan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Doa itu yun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tampil sifati alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma timulya mulya alam fitan sawitan sawi jiwa yang santa mandi hamba takdo anjir kuku pikiran minum sekarang yang kau saskar boleh bodoh malam narimo bodoh Islam pasti janji jangan maiwan dan saking urusannya Allah sejauh nanti kenanti kita tadi nikmat dan yang malah Allah Sri Mili manut ngiji gendeng dan perkataan dan nyasar Begu banyu bidara kang mulake tanam kue pada disepuh Kuantet jauh selamat caking kesannya Allah Alimu inara sabtan dini Wajatan tiga ramatan rezeki Wajatan selamat dan bukan selamat Dengan Islam datang dari kisah semua Alhamdulillah Alhamdulillah Pak, monggo. Kabulo Mas, kembali kabulo teknik. Ya, lihat kabulo deh. Monggo aja-aja anak-anak. Kesini anak-anak. Ya. Kemudian